Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Ketua RW Gangsal, para tamu undangan ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Sepuh, warga RW Gangsal saha panitia ingkang kinurmatan. Monggo langkung rumiyin kula lan panjenengan sedaya tansah njunjungaken raos puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan saha kasarasan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Saengga wonten ing wekdal menika kula lan panjenengan saged kempal wonten ing papan menika kanthi kawontenan sehat, mboten wonten alangan satunggaling menapa-napa. Bapak Ibu, kula ing mriki minangka pranata adicara badhe maosaken rantamanipun adicara kangge dinten punika. Inggih menika kados mekaten. Setunggal, pambukaan. Kalih, sambutan-sambutan. 3, doa. Sekawan, dahar bebarengan. Gangsal panglipur. Monggo adicara ingkang dinten menika dipun buka kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim kanthi sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Acara ingkang kaping kalih inggih punika sambutan dhumateng ngersanipun Ketua Karang Taruna wekdal saha papan kasumanggaaken dipun lajengi kalian sambutan saking Bapak Ketua RW Gangsal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga kula lan panjenengan panjataken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken kula lan panjenengan nikmat kesenggangan lan kesempatan kagem ngrayakaken dinten kamardikaan Republik Indonesia ingkang kaping 79. Kula dados ketua panitia ngaturaken matur nuwun dhateng sedaya anggota panitia, donatur lan dayoh atur-aturan ingkang sampun nderek lebeding acara syukuran menika. Pugi-pugi acara menika keparing dados sarana kagem rencangi silaturahmi lan nyinggahaken raos tresno tanah air kula lan panjenengan. Dirgahayu Republik Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping pisan ngaturaken puji lan syukur dumateng Gusti Allah lan ngaturaken salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi diparingi syafaat wonten ing yaumil akhir mangkin. Kaping pindho, monggo kita sedaya nderek barengi acara puniki kanthi hikmat lan acara menika lancar kalian boten wonten kalangan suatu nopapun. Sedaya hadirin ingkang kula hormati, sumangga kita sareng-sareng ngrayakaken momen bersejarah kagem bangsa kita inggih punika dinten kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 78. Kula ngaturaken matur suwun dhateng sedaya ingkang sampun rawuh dalu menika lan dhateng sedaya ingkang sampun kontribusi dumateng penyelenggaraan acara menika. Mugi-mugi sengkuyung persatuan dan keberagaman menika wonten ing tahun-tahun selanjutnya. Matur nuwun lan sugeng ngrayakaken dinten kamardikaan Republik Indonesia ingkang kaping 78. Merdeka, merdeka, merdeka.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara ingkang kaping 3 yaiku doa syukur dumateng ngersanipun Ibu kagem ngapimpin doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian nyebut asma Allah ingkang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kita panjataken puji lan syukur dhateng hadiratipun panjenengan inggih rahmat lan karunianipun ingkang boten terhingga. Inggih kamadikan ingkang Gusti Allah anugrahaken dhateng bangsa Indonesia. Ya Allah, Tuhan ingkang sedaya donga lan pangajeng-ajeng bertumpu. Mulyakaken para pahlawan lan tokoh bangsa kita samenika lan rumiyin. Mugi-mugi lebet ridhonipun Gusti Allah, rakyat lan pangageng kula ing panjenengan kapanggih barikhtiar estu. Jasa bangsa bahu-membahu kagem Nusantara enggal Indonesia majeng. Ya Allah, Tuhan ingkang Maha Bijaksana, bimbinglah kita supados kuwawi ngiseni kamadikan menika kalian kerja keras, persatuan, lan keikhlasan, nebihaken bangsa saking pepercahan, kemiskinan, lan sedaya bentuk kemboten adilan. Kiyataken kita lebeting jasa bangsa ingkang adil, makmur, lan berhadap wonten pungadapen ridhonipun Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang pungkasan inggih punika penutup. Dahar bebarengan lan panglipur. Saderengipun kula pungkasi adicara dinten menika, kula ngaturaken matur nuwun lan nyuwun pangapunten bilih anggen kula nderekaken adicara wonten ing dinten menika kathah kalepatan saha kekhilafan. Kula nyuwun agenging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.